Ngopo dadak suwuk barang yo men seniman e padake. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Magiri runang kono. Runang kono. Suwuk ora pedhoe kok. Sing penting wani. Petro kok aneh ki apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku e, Jo. Lho. Ku piye? Jenengmu apa? Antarjo. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang antarno piye? Busine nggon endi? Ya sakar mulih ngundang. Ha, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak goning rumah sakit. Infus ke man Petro ki waras aku Petro diame-ame patine kowe ki duwe hati ora Jo Petro ki abdimu lho abdine Ndara Pandhawa kok meng perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro menungso apa kowe lho malah ngune-uneke karo aku tau ngune-uneke kowe mergane nom-noman goblok ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen ping unek-unek karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe, kowe sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wis dadal. Tata krama ing ngatasi batur kowe wani karo bendoro. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus naik mulai ngono kira mangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tua, mbelani karo wong tua, mbelani Sinuwun Prabu Mandura kuwi dikandake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa kuwi nomploman. Bocah nomi keladuk wani kurang keduga. Neng nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe kowe karo aku diajar piye. Ayo mulih wae rasa dadak metuke anak-anak Pandhawa manuta karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Tru. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Mergo pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar meng mesem ning atine kloro-loro. Petruk anak sing dipengpengi kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dimu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka aku. Kowe ora iso mitruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mitruti karepe wong tuwa maju musuh anak-anak Pandhawa aku mati. Luwe becek mati mbakane kowe urip ora iso ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya Le. Ana cara aku, Tru. Mulih wirang ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo etung aku wirang karo mati nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala. Raine iki duwe sasra wirang, saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur mungsuhe anak-anak Pandhawa
justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta Truk. Wah ora sembodo kalau oleh menyang Maugong. Pokoknya nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon. Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke le sir-siran. Saiki kok tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki ora mung telung perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesra. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulayo, tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane midodari. Ora seneng atine. Ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Truk? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa Ndoronto sino ngantem aku bisa ngudar liar ngelawan piye ngene weh saiki ngene kita nek ana anak Pandhawa Gatut kok copoto jopoto sino tekan kene takoni karepe apa ya menek kira-kira arep makani karo kowe ora kena jak rembugan kowe rasa melu-melu sing nandangi aku iki ora mung ngomong kosong lho iki soalnya kowe iki kulino ngapusi kowe kok ngerti. Aku senengane ngono kuwi kok ora. Ora ingin ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kene endi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira antosen apa gar kok cepet aja tekan kene. Arep mateni kowe, kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah, ya. Wah, iki aku seneng iki. Tadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang barang. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku wis siap-siap kowe ngene ketemu sapa wae tak karono arep mateni kowe. Arep mateni aku. Aku jawilen tak ajake Truk. Iya. Tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Iya, wah seneng aku. Tutut dilamun katututan lamun mangsang prawira tedaya prawira tedaya ngong orang kono magawe gelari rawang wang konane ngono kira-kira arep mateni awak dhewe kowe tak jawil siap rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya Ndoronto Sena iya Truk rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa den panjen kepara nyoto kowe tak takoni ngaku ya Truk nggih kula mboten ajeng goro kalih pundhen jenyatanipun sampeyan niku bendoro kula mboten ajeng goro Truk kowe tak takoni nggih kowe wani karo Siwoman Duruh yo.
Ongge. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Somandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa, kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu tur ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bongo aja lakon dosa, aku enggak bakal mula soro karo kowe. Mula mapanu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki Petruk. Mangriyen to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Somandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa, mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara itu aduh. Wetengku lara bandi. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndhuwur-ndhuwure barang gitu. Oh, apa? Aduh, tekan pulau ngati ya terus rasanya. Asam lambung kemunggah. Ya rasa mikir perno-perno. Karena nengko yang ini kau mikir perno-perno. Asam lambung kemunggah. Jangan omongan saya terus. Ya, ya. Munas mari tak kebukane. Ya, ya. Siap Unino, siap, siap. Mangriyen den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo. Ning nyuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelaporan ing Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-lorone niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing puput sing pundi. Perkara Petruk ajeng mang boto bandanen. Petruk ajeng mlebokke pakun jalan, mang lebokke pakun jalan mboten napa-napa. Ngoten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Somandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, dhuwur niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku mergo Bagong bilani karo bapak. Lho, bilani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaraté Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus piyang jimat klima sada. Ning teng riku pun wonten Sinu Ndarawati lan Sinu Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus klima sada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki dhuwur nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Onten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk. Ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngonten niku. Terus Siluman Ndura duka. Bagong manusane jajalan sukertane bawana kowe menungso ora tatanan. Bature kok wani wangsulan karo bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngeleke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Siluman Ndura ngendika ngenten iki. Bagong kowe baliyo. Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe, bapakmu ki wong melarat, ning gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo jengle. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye? Nek ngonekke Petruk ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelari bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, ayo Nusena. Kowe anake Werkudara wong drogak-drogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo di anak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek bapak Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa, mboten ajeng wani. Sing kula wani niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa Truk. Lah kene iso menggale. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel opo aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten iki lho, Kyai Nom niku aja krusak-krusuk ning dipetong. Belajar gelar, belajar gulung. Mana aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya Truk, tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Nggo lara meneh. Ora, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ora watakku ngono kuwi. Wis disikat saiki opo piye? Gosike, gosike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho,
wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki teluk ora ora. Iki men tanganku ku mlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek jawil. Ning terusipun. Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kulo entuk seneng-seneng sing tekan kene ora mingaku. Sinten Kakang Garwaja Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaja Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mungkin do tekan niki. Yo, goleki kowe bodho karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku truk. Kok temtrepku to? Ono kene, ndungrukne tak pacul sirahmu kene. Wong anggremune ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Sing ngamboyen anggere aman kok waras. Aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Rasa kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaja, kowe aja bales. Kowe manut wae. Ha tenan mudhar. Kula Garwaja niku otot kawat balung mesi. Wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong. Heeh, ya wis. Gungkune. Ngoten, kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak weres metu banyune. Banyu sumut iki iso nggo nambani wong loro anu nguripke wong mati. Wih lampuh ngono kok. Ono wae kok netel. Ah dhewe sing nggawa malah ora wirawiri lho. Nek didadel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ora pasangan ya. Oh tak kira variasi ya. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe jawani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaja wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi nek kowe ora tak tambani nek mati tak uripke. Mangga riyen. Nek sampean ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ra iso ambles bumi kok. Bagong kon bedruk lemah ping telu. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku loro kuwi gedruk lemah ping telu. Oke, nek aku karo gedruk kok. Dang. Dune ning dung ora kuwi, kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping telu. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Okay. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo, Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Anggo nek digedruk ora metu? Ha iya. Diwasne gedruk mempeng ora metu to? Heeh. Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene Ndara Garwaja, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biyen. Ais ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem koyo ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Kayak dindani Ndara Garwaja nek tekan kene takone apa wigatine. Wae ora usah wedi, kok tak gedruke ping telu. Pendoro Antasena judul ya Kototan katut koco kinon mapak kinon mapak arko suto teka piro kresno parato manuhur ong parto manuhur sakti nilai ngucaran wang semunggar cito ing Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa karo awu mriki? Petruk. Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe wangsulana, nggih. Kowe wani karo Suman Duru ya. Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Ditawi dening Siwa Mandura Gatotkaca kula ana menyang ngendi papane Petruk yen ora gelem bali
yen perlu sampurnakno petuk wis wani ngino karo wong Mandura. Wani gawe rami para punden Pandhawa teko derajate petuk wani karo Baladewa. Petuk nun apa iki mbok tindakake kuwi gawe wirangi para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul bena awakmu, nek mboten purun wangsul mapano. Apancat pun ndak utak gembul dasmu dina iki Petruk. Ing Caca muntap lir kretap duka yayasinipi Netra kocak ngundar andur. Oh pun jauh den pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Wong sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora suno separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, ndara Werkudara, ndara Janaka, ndara Krasdewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lha kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan pentolongmu nek ke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gemblondasmu. Lha wong tuwa lho. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo pateni Petruk, mak mateni. Lha sak dadak kok kan gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang pothol sira kula. Mang pothol, Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan iku satriya sekti. Satriya Bedaya. Sampeyan tau tadi dijedi teng kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki tetepi kewajiban kan dilahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tuwin dak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Kadang ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi. Lho lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang pothol. Mang pothol niki kula dradrakane teng nggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampean ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampean. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Mergo Prabu Pandhu simbah sampeyan iku arep ratu-ratu ning jagat ning tresna karo Petruk ora tau nyuarani karo Petruk ndara. Yes. So. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut kok. Jengomu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek-jewewek lho ku wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus kelipat mabro, mabur. Ngambadir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Heh, satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji ditumpil ya, Tong.
Ditimtul piye? Ditimtul kok ditimtul? Oh, ditimtul piye? Ditimtul kaning aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Aduh. Pokoke sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau mung ning burine terus mung ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mingkari Antarja. Piye caramu? Kowe bisa nggunakake cara kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Antarja iki dewane ngulo. Nek nganti nesu, wah. Matek aji wulo sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Heeh. Kula werna-werna. Kula werna-werna. Kula lagi dengok-dengok parani kula. Kula lagi turu jejere kula. Kula lagi adus parani kula. Mongko kula demung macan lari angon, kula welang, kula weling bandotan macan. Oper kula. Kula sendok sing paling entek-entek kego. Apa? Heeh. Kuwi gak isko goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu kula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore iki tok iyu banget, gue ngelikar kok kaya penak banget. Ngono wong goleki kowe, omong nek aku ora ono. Siap. Nek wong ngel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora sam melu-melu Antarja ketok takoni goleki Petruk. Sampluki, sampluki, Gong. Keparanggul munggui ngayudo kebabat bawatnya bentar bawatnya bentar omong kebabatnya munggui ngaloko Doron Tarja yo Bagong aku sing tekan gini. Wih gatos sih pun. Gulai Petruk, wih ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digulai kowe kok. Wah jan. Aku rasa ngomong tuh neng gulai aku ora ono. Pokoknya didum nyambut kayak didum wong loro. Wah aku mau ora ono. Ora ono. Ngaku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa. Tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu e. Ora ono wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti e. Jan aku suwe-suwe mumet lho, Kong. Ngano liyane-liyane, liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Lagune ya radione kanca-kanca. Lu tau urung ta? Urung. Lagi anyaran. Petruk nendi? Ora ana. Eh mboten wonten. Sampeyan mriki jeneng napa? Gulai Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Iya. Eh. Ngopo dadak suluk barang yo men seniman e padake. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Magiri runang kono. Runang kono. Oh. Suluk ora pedhoe kok.
Sing penting wani. Petro kok weneh ki apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakang kowe, Jo. Lho. Kowe piye? Jenengmu apa? Ontor Jo. Tundang Jo ora gelem. Kon mundang ontorno piye? Businya enggak nanti. Ya sekarang mulai mengundang. Ah, ngono wae manut. Petroi kakangku, Mas. Petroi masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Komen perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungso apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak ngune-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo, ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mulo terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tana ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jiri-jiri. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong merana mrene ya. Sampe nae dhewe ayo. Anggapmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyo awakmu. Hargane mlonyo awake Bagong kok. Bagong ki digodhog ora tetel tak kandhani. Kok men disembur? Kok ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya, ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhakne nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ning gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Hanya apa piye? Matno. Waspadano. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti smurup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ditanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nang Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora ngguku. Hah? Paham ora ora ketepetip? Paham ora kata-kataku? Ya aku ngerti. Nah, iki sak iki dimatke. Tak cedhake ngene men cethot. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarjo meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok. Lho iki, Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Jo. Kok apake, Gong? Tak pusi. Kok suka kono kaya bengok-bengok banter banget. Ning apusi piye? Entak apusi apa-apa kuwi matno, abang apa ora? Lho,
kok glelek duwe apa-apa abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge wewe ngapusi kok. Aku dadi kono percaya sajae apa-apa aku iso malih tenan tur ning bodayane apa. Mripate antar desa yo mendelik-mendelik lurus. Tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngene anu. Wah, ampun tenan iki. Heeh. Kong, eh? Ono sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Waduh. Kae lho. Heeh, kae. Lho ngono lho kae. Oh, ta. Ono sing pentas angguk abi manyu ora iso mabur ngono. Waduh, kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendoro, dudu sapa-sapa truk, Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel dhuwit, jajar wong loro. Yo, manut le. Dan Petroy nggih Ndara Pragota ya. Wah. Kae sing mburu cul klambi sapa e? Bagong. Wah setan ran. Buatur ra ditata krama nganggo training abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, gelelengi raja macam. Wah, lemane ditato ulo. Wah, koyo apotek. Aneh-aneh wali. Nih aku mati bagong ke badan wong yo lucu tu. Rupane koyo ngono ngayali raja. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Orang getak ngono to kok mancrawet kowe. Ki menungso ya padake apa? Wah, nggri sing guyu-guyu wae bandem batak ora imu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune sama iki. Untung marpotol wae, Gong. Heeh. Kok dijabut kanggo ngene lho. Anggo apa jenenge? Benang ae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Ndruk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulina dinggo. Heeh. Dadi kendho gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Ndruk. Heeh. Langsung wae. Jekelen nek gelem tak jotosi ngono. Jekelen nek gelem tak jotosi. Wala setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura, sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Tru. Senyum to, moh. Allah, senyum untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi kok. Ora oh, malah apik kaya kanggo mong iso lirip ngono kuwi. Mun nek kelek mbok men malah rak warek selawase mati dhewe kanggo panggo tak ayoni Ndara Pragota. Yo.
Mudar Mudar untuk palu ke jenis semuanya kaya nilai nganu ya perbaikan jalan ya nanti ngisar kena nyambil pak gotong gede pak cucuknya diasih pragoto mudar kalau ya kedabikan kejet-kejet nganti mati karamu lho kong bisa mati kok? Ya iso pragoto bisa mati toh? Iso kayak menungso ya waduh mongkong gempas buri kena kaya itu wuk gagar otak nang kengku nek nganti jangkepe metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati kowe goleki polisi kok ora omong to Tru ngono ora meden-medeni to wong lan utuk meng lirih lirih apa wong saka kene krungu mak klothak ngono kok kae iki mau ki watu watu apa iki seneng karep lu nek mati ora tanggung jawab lu. Om pernah kok mikir mati mati mbok men. Kae ora bakal lak pikir modar ya wis. Hei Petro. Ponongan bangun ora minggat saka negara Amarta glandang negara dadi mati kuwi. Untung cekat-cekat tau sini pun mandur tak rungoknya lah kok duko ya sini pipit tau kan dong kalau kami gak suka negara ngamar tau gelandang nenggolo berubut melayu waduh bagong mau piye ya monggo bagong ini melayu raiso banter mergo pupune gaduk monggo suaranya mak buk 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 waduh mati kowe gong lemu melayu ora bantel ketututan doro bolo tewa bakong iki adine Petruk nyol tampan ono nenggolo dus mudar kowe le iso selamat go asem iki aku ngojek e ngojek ora iso melayu kok ayo syukur nek kowe nduwe ide ngojek. Kowe klepat melayu aku arep melayu wis ketinggalan adoh ana ojek cetek tak cengklaki wah melayu wae sing ngojek iki tuwa montore Yamaha 75 ayo dadi men suarane tok sing seru mlakune men 20 masa ojek diselip bala dewa bala dewane ngelip ngelip pedagang ora tata aku merem karo nangkep tukang ojek helme tanggo. Oh. Oh, to tak walek helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rumahku. Ayo, selamat yo, selamat. Yo bali kong, ha? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus. Ah terus ngopo iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak muleh. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat, ingat. Mati utama langsung suwarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Oh wis malah tentrem ning suwarga, Tru. Ora usah ngliwet. Rasang godhog wae dang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari-widodari ora digoleki mendring. Ayo. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis. Men modar wae apa-apa. Wah, jengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis asa wedi, kok tak sangoni gaman, Mas Wo. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati
kok jasadmu tak go mulai karo bapak dipendem neng taman makam pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur neng Madyalaga. Oh iya, Gong. Oh iya, santai wae. Wis dadi taman makam, wis dipendem neng taman makam pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek. Ya men. Elek-elek ya men. Munggah neng kayangan. Mandi neng swarga. Gulono gaman. Hah? Gulono gaman. Are apa? Are maju. Ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? Awak oh, HP-ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majunya terus. Kok bendu? Apa? Milihmu apa, Mang? Sigunan dingi dan golo yo, yo ganti. Aku memang kurang karo, kurang manut piye ta, Truk? Nah, sewak ki ngono bakul glugu. Ha iki rada ngleleng. Ha iya. Cacah, cacah Baladewa. Heeh. Pres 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 wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mane kondisi iki aja aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Titip dompetku. Kayak nopo bojoku ya. Heeh. Gue nek nganti aku telung dino ora bali, kon nyelameti telung dino tekan nyewu. Aku mati, ngono bae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas, fakultas. Oke, pinten terus sekolahke tekan SMA kok ning kok mengkon fakultas. Fakultas kuwi jurusan kenek udu pokoknya juru universitas. Oh lah maksudmu ngono kuwi ora sing intelek omongane. Iya wis kana maju ana iya taman iki ya kon taman yo gradi cengle bola tiba tugel dol gunung caca-caca iya mutilasi iya ayo amus Surawarata Jayawarata imbang yen padha-padha ya iki grajiku tak manut gawe main jajal arte iblis karep menungso ra tataran. Wah, lah dalah. Iki Petruk nggawa graji iki oh iki. Ae iso sak entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunane satu seti. Tamake Gunung Jugruk Segorasat. Iki tau tate kramas getihe Nalendra, Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping telu ra konangan. Wah, lah setan, setan apa? Mati dening aku, mati dening aku. Ah, cepet jajamu mati. Ayo, amo. Yeah.
pandum yuk gumulung mangeng siring soto kurowo gambah hongki ngong gambah hongki surukati temerut layut sakung roratu Yayi kula nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadono ngantos kula mboten saged aman bengi kamurkanipun Kakang Prabu Mandura wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petro kan Kakang Prabu Mandura Kakang Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngliga Kyai Nenggala Petro kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kontal kaprapal samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah Kakang Prabu mestinipun mboten mekaten lampaning teng dumados ngelingi bilih Petruk menika apa ana kawan paduka piyambak Yai sajaipun Petruk ngiwiwi dhateng Roko Mandura kasengaja ndudul kamurkanipun ing Roko Mandura wekasan kula mboten saged ngampah tubal babaring karepson Petruk ing Kyai Nenggala nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu menawi bab menika gampil namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertosa lampan menika tumuli Kakang Semar mboten narimaaken sinten ingkang badhe saged amambengi kampurkanipun Kakang Mayantaka. Mula ingkang saking menika Kakang Prabu Ndrawati Gandeng Paduka ingkang sagah ngendhaken kampurkanipun Kakang Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tananto karya, kula nyuwun pangapunten Paduka Kanjeng Kakang Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe sila. Namung wonten sukune laning penggalih Paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mesaken dhateng kawula kula ing nandhang pegebluk. Keparang maringaken pustaka jamus lima sada tumunten kula badhe maluyaken negaring Ndrawati. Mangke menika Ndrawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima sada mergi ngawarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Kakang Prabu, Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sak mangke monggo pustaka jamus klimo sada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndrawati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kak kunduraken wonten negari Ngamarta. Lan Paduka Kanjeng Kakang Prabu kepareng mangupa ya wonten pundi dhumengipun Petruk inggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Kakang Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Sih. Kok aku kok tinggal ning Ngamarta karo piye? Monggo Prabu lakon ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tamu aturing Yai Kresna inggih kunjuk Yai Prabu Sami Haji. Kakang Prabu. Leres ngendikanipun Kakang Prabu Mandura, kula nuwun mapunten kula badhe mujatosanipun Kakang Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndrawati sampun padhang kula ngunduraken pustaka jamus lima sada sinambi metu Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Ono Kresna. Inggih. Yo. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayi Haji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sak mangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Kakang Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndrawati. Kakang Prabu.
yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta ning asta Setyaki wonten ing balang lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah nglumpuk ana ing bangsal pengrawit mongko pendhak-pendhak pun kakang sowan ing Rajeng Amarta tansah simugata panem Brama ingkang banget gawe bombong penggalihipun kakang nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun kakang Werku Dara Gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Kang Prabu. Nggih. Wonten menapa menika? Kusik. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe ya Prabu Darawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana Praja Ngamarta nganti kalawan pun kakang. Pun kakang tok dadekke saksi tomo bakal atur Risyadi konjuk Yai Samiyaji. Ngandhake ento negara Darawati ke taman pegebluk mula pun kakang mbok kanthi dadi seksi nggone si Adi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada barang si Adi nampa pustaka Jamus Klimasada pun kakang mbok tinggal ning kene alasan mungkin yen wis negara Darawati katingal tentrem aku tok petuk saka negara Ngamarta lha kok saiki kowe bali mrene iki ana apa piye aja gawe bingung atiku lho Kresna Setyaki wonten timbalan wis kecandhak saiki barengipun iki mesti ana surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak urusé dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatos-atos kok ora bu. Yai Haji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samiyaji pratulyan gaing teng langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok ora bu? Nggih. Mangke kula ingin badhe narbu kula lampan menika. Tegese piye? Pratulyan nggah prayogi. Arjuna wonten maring adab. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Syadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi dibelah dadi loro. Ingkang separo mapan anggane Nata Ndarawati, ing separo mapan anggane adiku Madukara. Mula apa-apun kakangku kembang Syadi sarine pun kakangku geni Syadi urupe, dadi ora iso dipisahke. Janaka, wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati nggunakno netra batinmu ingkang cetha yayi sawangan pun kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada apa dudu Janaka Koko Prabu kekuasaan Kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatangan Durjana ingkang mimba paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nidra pustaka Jamus yang jimat Klimasada wonten satunggiling Durjana ingkang saged marujul saka Sela selaning garu mindhaken telik manggen Durjana Koko Prabu Werkudara nggih krungu to ya Koko Prabu mireng ya la iki terus piye lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna Arjuna seksinipun menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun kadang kula panengah ya ora ning ra terus le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene Werkudara kula aja meneng wae Werkudara Kresna kakangku biyen mulo Werkudara ki nggone wong wutuh opanane najan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutup nutupi awakmu nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe ilange pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna mulo baline pustaka Jamus ya saka kowe ora ya saka kowe yen nganti ora iso balekke pustaka Jamus Klimasada aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa Thank you.
arep metu kok digondeni kakrepe. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ngucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing gawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka James Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryane pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa, mbok gawe isin ning Negara Ngamarta. Ora iso nemokake aja ngaku dulurku nom, Pak. Wis pundi lampan menika wis ora sah dadak digetuni. Saking lakon kuwi adile mung dilakoni, nggih. Penandhang kuwi adile mung disandhang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandhang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Nggih, nanging pustaka James Klimasada ical. Ilang kuwi ora iso digoleki to. Maton sinar tanpa budidaya, menungsa diwene yakal pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok minggo wangun-wangun, inggih. Semono go Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi, bareng Paduka. Semar kuwi samar, kaya ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk mergo Kakang Semar ngerti yen to Negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe menah mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana Negara Ngamarta bareng Paduka. Ayo budal ning Karaka Dempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Kula Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semangga kula dherekaken Kakang Prabu.